rukun ngono. Nggih, nggih. Ya. Adik Yaya, kakak Yaya, nggih, rukun. Terus duwe ciri khas dhewe-dhewe. Leres. Lek Mbak Niken genah tegas, jelas banter. Nah, yen Mbak Birgita ya pancen alus kaya atine ngono kuwi. Alus menyakitkan. Iya. Biasane ngono, Pak. Ora. Wong lek alus sing ngono. Lho, wong lek biasane alus sing ngono kuwi. Kan iki senengane iki menggiring netizen kok. Lah Kan iya. aku dihujat delokane. Ora, lah jarimu bodoh amat. Lah ya wis jo menggiring tapi. Tak omongi, amat saiki wis pinter ra bodho. Ngawur ya. Dan Ngene bodho amat. Wis lenggah saiki. yo. Lah lenggah, Pak. Ya Bapak tak bacone cerita sik dawa. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Sampai ketemu Jola. lagi, Pak. Nggih, tanggal 17 kan aja lali. Ya. Teng pundi, Pak? Lho, ngundang anjuk ya karo sampean ngono. Oke. Tanggal 17 kula teng Jakarta, Pak. Tak susul jak mulih jak ning Nganjuk kowe. Ayo mau mbiyen sabane Nganjuk. Ayo. Tanggapan. Ayo. Nggih. Mas Jolang pinarak riyen nggih, Mas? Siap. Kula tak magita mbacutne gelar cerita. Ya.